jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Prahuta aja ndadekake kaget Praguta tak awe supaya nyaket marang Biswanegara ing Mandura dina samengko iki Patih Praguta nggih Gurawalan panambinipun ing abdipun Praguta sareng kula tambiti timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura sinuwun Prabu Baladewa namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lho ngabdi ngaturaken sembah pun abdi Praguta yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ingsun tampanana lho pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan hingga mung dadosaken kaget raos manahipun ing abdipun Praguta dene kula dipun caketaken anggenipun ngabiyantara menapa Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngersakaken babagan tata rakiting kawula miwah projeng Mandura diweji sembahan kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen nulakri daning abrang sawanci wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe angkepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi ing kepatihan pun Praguta remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kula non sinuwun Kakang Patih Praguta wonten timbalan ingkang ngadhawuh bab tata rakiting praja ran tata rakiting para kawula panjenengan ingsun wis percaya kelawan sira Kakang Patih Praguta ya mung apa ta sababe dene tak caketake nggone sowan ana ing projeng Mandura ana bab ing bakal tak takokake lawan Kakang Praguta babagan menapa mugi kepareng ambabarna ingkang sejati ingkang abdi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura non Kakang Praguta wonten timbalan tembang rawat-rawat bena tombok bakul sinambi wara kepatihan dina samengko katon ora tentrem mongko bareng panjenengan ingsun utusan kelawan Wadyabala telik sandi supaya nyatakake kahanan kepatihan jebul tinemune kepatihan akeh para raja nerpati ingkang padha ngrawuhi marang kepatihan papan lenggahing Kakang Patih Praguta gandeng panjenengan ingsun kuwi Nalindra ingsun kuwi Nalindra ingkang mangreh kabeh wewengkon negara ing Mandura klebu kepatihan kuwi uga panguwasa ana ing astaning Baladewa mulih ana abang biruning kahanan kepatihan amis bajining kepatihan tan wurunga bakal ngembet marang asmaning nata Mandura Prabu Baladewa Kakang Praguta wonten timbalan mula kaki matura yen to pancen ana perkara apa sabab perkara kepatihan dadi perkaraning Baladewa yen ana bab ingkang ndadekake para raja Nerpati rawuh ning kepatihan apa ingkang dadi dakane mula kaki matura marang panjenengan ingsun nedya midhangetake ing tetela aturing Kakang Praguta kang mangkono mengko bakal ana pangandikan ingsun supaya kahanan kepatihan bali ayem tentrem aja nganti ngembet marang katentremaning projeng Mandura Kakang Praguta babakan apa ingkang wis ingsun wedharake kalawan sira Kakang Patih Praguta lha kok dadi pasuryaning Kakang Praguta beda katon cawus guwayamu suntrut pasuryaning Kakang Praguta ana apa Kakang Praguta gage matur marang panjenengan ingsun nggih sawe-sawe kalapatanipun ingkang abdi tadhawadana sinuwun menawi kula kadak wilepat dosa menika sampun boten wonten pangapunten malih saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Mandura kapatrapun pidana menapa kemawon kula boten badhe selak jer sedaya menika anggen kula randhat matur dhateng ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Mandura babagan ingkang kepiye nggih sakataing para Nalindra para satriya para brahmana ingkang sami andhating kepatihan menika mboten kok ateges damel risak tuwin damel geger kepatihan menika babar pisan boten
Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sakathahing raja nerpati ing sami rawuh menika istunipun namung badhe kula nuwun sewu badhe amethik sekar ing nedeng ambabar Gondoarum wonten ing kepatihan. Lho kosek aturmu sekar ing kembabar Gondoarum ing kepatihan apa sing mbok karepake ana wanita ing mapan kepatihan? Oh inggih. Lho sapa? Lho anak kula. Atmajamu inggih pun Pragutawati. Pragutawati inggih. Kuwi le lair ya apa? Wah mangke iki. Kula menika sampun kagungan putra, kula menika sampun gadhahi putra naminipun Pragutawati. Sampun ngantos panjenengan menika nyawang dhateng tiyang sepuhipun ingkang agal gruwal-gruwal kados mekaten menika. Menawi paduka menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak kula menika persasan boten pitados menawi menika turas kula, menika banyu kula menika panjenengan boten pitados. Persasan bidodari tumurun ngejawantah. Kula kinten sak lumahing bumi Mandura menika mboten wonten ingkang ayunipun ngungkuli dhateng anak kula. Waduh. Lah ming anak Pragata kok ngedapi-dapi nganti ngrawuhke pirang-pirang ratu yang padha kepengin nyedi marang putramu. Wah. Ngopo Pragata dinjoki walang. Nggih, niku estu. Sakathahing nalindra menika wonten ingkang sami anampi dhateng kawontenanipun anak kula tekesipun dereng saged nampi utawi katampi panglaramanipun wekasan legawa penggalipun menika ugi kathah nanging kathah ugi wonten ingkang sami mesanggrah wonten ing kepatihan sami ngentosi dhateng wangsulanipun anak kula pun Pragutawati sinten ingkang badhe katampi. Sinuwun. Malah samangke Gandeng Paduka sampun mangertos dhateng kawontenan menika. Kula pasrah bongkoan dhateng Gusti kula ingkang sinuwuning Mandura. Jernyatanipun kula menika gesang wonten ing sahandhap Pada Paduka sinuwun Prabu Mandura. Kula aturi anjenengan ebor dhateng kawontenan negari ing kepatihan Mandura. Papanipun ing abdipun Pragata bab tentrem lan botenipun kula borongaken dhateng Paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Baladewa kula semanggaken awit kula pitados menawi namung kula kemawon sepinten bangganipun ingkang abdipun Pragata mboten saged anrenggalangi pengamuk ing nalindra sak mangke ingkang mboten katampi panglaramanipun dening anak kula pun Pragutawati diwaji. Walah laguku karepe dewa ora nyono babar pisan jebul kaya ngono kanan kepatihan. Inggih. Mila kula semanggaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Pragata ya. Gandeng kepatihan ke bawah keperintah negara ing Mandura mulanya ana bobol boroting lelakon ingkang tumama ning kepatihan. Aku ingkang bakal saguh madhangake lan aku ingkang bakal bisa menehi dalan ingkang prayoga tumraping para nalindra aja nganti gawe geger kepatihan. Bareng Paduka wis mengko ana panjenengan ingsun. Wah inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Bathara jagat pangestu ngur. Pragata wonten timbalan. Wangune iki salah sawijining nalindra ingkang kepengin anyedi kalawan putramu ya kuwi si Pragutawati. Ha inggih. Ning kok kesasar mrene prayoginipun timbali menapa wigatosipun lan nalindra saking pundi? Apa kowe durung nate srawung? Ha nembe sepisan menika kula nyumurupi. Kula semanggaken sinuwun borongaken Paduka baring katentreman dumateng kepatihan diweji. Iki sanak kowe nalindra saka ngendi lan sapa jejulukmu teka kowe munggah ana ning kedaton negara Mandura? Nur Hamid pasang Kalimantabit tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwak. Diweji dipun tepangaken kula nalindra saking negaring Paranggubarja ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Dirgabiswara. Prabu Dirgabiswara kasinggihan mekaten. Tanpa tinimbalan kowe wani munggah ana ing negara Mandura wigatine ingkang sepisan kula ngupadi dhateng pepatih Mandura ingkang sekawit kula jumujuk wonten kepatihan parandene aturipun prajurit saking kepatihan bilih Sang Patih Pragata nedheng sowan wonten negari Mandura. Kaselak nata ing manahipun ing abdipun Dirgabiswara
Aduh wonten kula sumusul wonten negari Mandura ingkang wigati badhe sak pejagung kalian Patih Praguta. Ingkang sak mangke sowan dhateng negari Mandura pancen kepara nyata. Yen to Patih Praguta kuwi werangkaning sun. Kuwi pepatih negara Mandura. Inggih. Perlumu apa? Kula badhe nyuwun keterangan. Anggen kula nglamar dhateng pun Dewi Pragutawati ditampi menapa boten? Yen ditampa tegesipun Patih Praguta menika badhe kula aosi, badhe kula sungkem minangka dados tiyang sepuh kula. Nanging yen upama Pragutawati ora nampa kalawan pengamarmu, Praguta ora nampa penglamarmu, Pragutawati ora nampa katresnanmu, kowe piye? Iya, nyuwun pangapunten. Sampun dados tekad kula menawi kula mboten katampi penglamar kula rawi-rawi lantas malang-malang butung. Menawi perlu kepatihan badhe kula damel sungsang bawana balik sinuwun. Jagat pangestu kula. Praguta, wonten dawuh. Yen ngono kepara nyata. Ora usah dadakaken mbuktekake marang kepatihan. Wis ana bukti ingkang sowan ana negara Mandura. Inggih lha ngaten menika. Wong sing jeneng lamar ora ditampa arep nesu menika sara pundi menika kathah ratu ing ngaten-ngaten menika nuwun sewu kathah sanget sami mlempak mesanggrah wonten kepatihan. Mila kula sumanggaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya. Dirga Biswara wonten dawuh sinuwun. Kancamu eneng pira? Ih. Sakathahing nalindra ingkang sami mesanggrah wonten kepatihan saking panginten kula langkung saking 100 nalindra. Wah edan. Ming anak Praguta kok nglumpukke ratus-atus. Nyatanipun mekaten, klumpukna. Klumpukna supaya aja nganti dadi daredah ana negara Mandura luwih ana kepatihan negara Mandura. Kabeh ratu klumpukna panjenengan sun bakal menehi dawuh kalawan nalindra kang padha nglamar karo anake Praguta. Oh iki ngestaken dawuh. Menawi ngaten klempakipun wonten alun-alun kepatihan menapa wonten alun-alun negari Mandura aja nganti mengko kurang nggone nglumpuke ning alun-alun Mandura. Nggih, ngestaken dawuh. Klumpuke ning alun-alun Mandura. Aja nganti kliwat wektu. Nggih. Liwat wektu tinggal. Nek cara kene ngono. Ngestaken dawuh nyuwun pamit tak mbang-mbang itu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula madal pasilan. Yo, kono Dirga Biswara sing ati-ati. Praguta wonten timbalan. Wah, ora nyono babar pisan. Yen to kanan kepatihan bebasan sudu gunting tatu loro. Apa to sabawi panjenengan ingsun ngendika kaya mengkono merga yen to nganti ana ingkang ngruntik atine ora tinampa penglamare mesti bakal gawe rusak. Inggih, mila kula sumanggaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura anggenipun badhe nengahi perkawis menika. Awat-awatono para nalindra ingkang wis ndak jauh supaya mlumpuk ning alun-alun negara Mandura bareng paduka. Yen wis mlumpuk mengko kowe matur karo aku. Aku yang bakal merpeki ratu-ratu yang padha nglamar karo anakmu. Oh inggih, ngestaken dawuh sinuwun pamit madal pasilan. Kakang Dirga Durgangsa ana dawuh apa Yayi Dirga Biswara? Yayi Prabu kowe, Yayi Prabu sapa kowe? Sampeyan nek takon kali kula Prabu Singa Pranjana. Kita iki jenenge meh ngawur iki, Gak. Ya ora kok ya wong Prabu Singa Pranjana ya ana tenan. Punjur padhake ora ana. Watune ya apa jenenge sugih kana sandhangane gumebyar. Sing mburi Yayi Prabu sapa? Mburi saka negara ing Song Miring. Aku yen nepungake aku Prabu Karto Nyono. Lagi iki ana Kartonya. Aku nek anu menggo ngewa lurus wae aku. Ha iya. Piye keterangane Yai Dirga Biswara? Kakang Dirga Durgangsa dina samengko nalindra mandura ingkang bakal paring keterangan marang para raja-raja ing padha ngayunake marang putraning Patih Praguta. Bab ketampa lan ora mengko nang astaning Sanata Prabu Baladewa. Wah, lah dalah yen pancen kaya mengkono. Dinteni eneng kene. Kapan rawuh nalindra mandura ora iso nengahi perkara iki ora mung kepatihan yen perlu mandura dibumangus setuju.
Yen pancen Prabu Baladewa ora iso menehi keterangan lan ora iso nengahi perkara iki ora ming kepatihan ning Mandura di bumi angus. Tokok wonten dawuh. Nalindra Mandura bakal rawuh mrene menehi keterangan kawan aku lan kadang-kadangku Nalindra ingkang padha ngayunake atmajaning Patih Praguta. Mboten jane sampeyan niku nuwun sewu lho. Le dolan kurang adoh. Sebabe apa? Lah sebabe sampean kali kanca-kanca sampean niku nuwun sewu, kayane kok ora tau weruh wong ayu. Sak jagat niku mboten ming sagodhong kelor. Digelar niku ora ming cukup sagodhong kelor wong ayu, gaweane sing gawe urip niku sebar lor kidul wetan kulon ora kurang. Nek ditonton saka bapakne Praguta niku ngguneng pundi-pundi guyu kok. Napa anake kok terus dadi bocah ayu niku ora mesti nggih mboten mokal to. Nuwun sewu, mokal kelakone. Mbaya golek wong wedok liyane. Kok aku wis tau ketemu karo Pragutawati ana ing Pasumenan. Citrane ngungkuli widodari, kowe aja nyepelek karo Pragutawati. Nadyan wong tuane kuwi agal growal-growal, senengane guyu latah-latah kaya ngono. Embane kaya wong kurang genep pikire. Ning anake wah, kowe nek weruh contoh kepruk watu ndasmu kok. Ya ora ono wong weruh. Wong weruh wong ayu kok sirahe dikepruk watu. Nek nesu ana. Sapa? Aku. Ana. Mbok wis rasa omong ku sing biyen-biyen. Isih apik. Sing biyen kok isih apik. Ada beberapa histori sing diomongke saiki iki isih gayeng ki ana, pirang-pirang ki ana. Oh. Ya ming tak simpen wae kok kalau masa tak bukake mbok siji biya. Lah iya. Banjur rawing nata Mandura besok kapan dinteni sawetara mbok menawa dilongkah mesti bakal rawuh ana ing alun-alun negara Mandura kene. Wah dadah. Jagat Dewabatu ya jagat Pangstu Koro. Wah, jebul akeh. Akeh ratu kang padha ngayunake marang atmajaning Kakang Patih Praguta. Dirga Besara wonten dawuh sinu. Kowe ingkang tak tuding minangka dadi wakiling para nalindra susah aku dadak nyebut siji mbaka siji ndak mengko ora prayoga kedadiane. Iki. Gandeng iki mengko kriwikan bakal dadi grojokan geguyon bakal dadi tangisan yen ora iso padha meper marang mubal babaling pepinginan. Wekasan muja kalawan hawa nepsu. Merga yen to nganti mengko kowe ditampik karo Kakang Patih Praguta utawa kowe ditampik karo Pragutawati mesti bakal ngamuk punggung. Ingkang wekasane bakal gawe kapitunaning para kawula sak negara Mandura. Luwih-luwih kawula kepatihan negara Mandura. Ya ngono to? Iya, mekaten sinuwun. Lah. Aja nganti dadi dak-dakaning pasulayan saiki tak gawe sayembara. Sayembaranipun menapa? Ora usah dadak angel-angel. Panguwasa wutuh negara Mandura kuwi Prabu Baladewa. Mula perkara Pragutawati ku ya uga tanganing Prabu Baladewa. Aku ingkang gawe sayembara sapa sing iso mupu sayembaraning Baladewa. Wenang boyong atmajaning Kakang Patih Praguta. Walah. Wah, menawi ngaten kula aturi paring dawuh. Sayembara menapa? Menawi ngaten kula aturi paring dawuh kula kadangipun sepuh Dirga Biswara kula pun Dirga Durgangsa. Kula aturi paring dawuh. Kula pun Singa Pranjalma apa sapa mau lali aku. Nah, karo jenenge dhewe kok lali. Singa Pranjana. Undang-undangane Jana. Ora ya. Ratu kok lunak ora ya. Apa kuwi? Ora sandhatakaken guna tanpa guna. Sapa sing kuat njunjung Kyai Alugara, menang boyong Pragutawati. Prabu Baladewa. Apa dianggep negaraku song miring ki ora ana pusaka. Pusaka ngene iki pirang-pirang didol ning pasar malam. Yen perlu tak candhak tanganku tak junjung Pragutawati dadi darbeing Prabu tanpa nama sifat. Babu, apa dianggep aku wong loro saben telu saurupan. Prabu Singa Pranjana ngamung pusaka kaya niku tak anggap kaya sak babak sak traju karo pring pethuk.
Gonaku pirang-pirang. Junjung tangan kiwa mboyong Pragutawati langsung tak jujuke nang Lesmon. Wah, go bali nang negara akeh para nalindra ingkang ora kuat junjung Kyai Alugara. Wah, sajake ora baen-baen iki Yai Prabu. Iya, Kakang Dirga Durgangsa. Miturut penemuning Syadi piye? Apa ora prayoga yen to pusaka dijunjung wong loro? Mengko perkara Pragutawati kepiye nggone mekonah, mengko gampang sing wigati pusaka kudu iso dijunjung men iso rampung sayembaraning Prabu Baladewa. Yo, kowe karo aku bareng wae ora usah dadak dhewe-dhewe. Biah kowe ancacah ngrebda tanpa guna. Wah. Ora ana ingkang kuat gawa utawa mbopong Kyai Alugara apa dianggep wong pusaka loro saudon telu sawruban. Ndak rewangi tapa ning alas Ngargasanya pinangga kelawan Sang Budawaka pinarangan pusaka aran Kyai Alugara. Iki pusaka kadewatan dianggep pusaka sing gawe pandhe besi wae. Ratu-ratu rapokro arep ngepek karo anake Praguta. Matur nuwun sinuwun. Isih akeh mengko yang bakal teko negara Mandura. Praguta, sawetara semene ngenteni sapa yang bakal mupu sayembarang nata Mandura. Ha inggih ngestaken dawuh kula derek. Niwangsuk muna mangadili luwih kono sasminaning sun jagat wasisaning Ubatara Setyaki wonten timbalan. Sawetara prayoga nunggunmu ngadhep ana ngarsaning pun Kakang. Pun Kakang nedya ndangu marang sowaning Kakang Udawa. Lah kok sajak kita ana wong wigati. Kula sumanggaken Kang Prabu. Purwomadya Wusana lan Purbawasa wonten asta paduka Kanjeng Kang Prabu Ndrawati. Dimas Ngarba Ruciya. Kakang Udawa. Iya wonten timbalan sinun. Sumengko sowaning Kakang Patih Udawa ora kaya adat sabene sajake bakal darbiatur ing bakal siraturake kelawan panjenenganing sun Kakang Udawa. Ilangna jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Mara gage matur marang panjenenganing sun Kakang Patih Udawa. Wale-wale menapa diweji semban kula. Inggih namung paduka ingkang saestu paring panggesangan dhateng ngabdipun Udawa. Inggih namung paduka ingkang saestu saged ambabar pepadhang tumrap manahipun ngabdipun Udawa. Lire piye dene sira Kakang Patih Udawa matur ingkang kaya mengkono. Persasat kadidene kasaputing mendung manah kula peteng dedet. Inggih krana penangisipun anak kula. Inggih menika pun Jaka Udawanta ingkang dinten sakmangke sampun kula kanthi sowan ngabyantura ngersa paduka Gusti kula ing Dwarawati. Lho, ana mari gawe apa kelawan atmajamu ingkang katone wis ndungkap dewasa inggih menika ndadosaken sisaing manah kula. Krana sakmangke pun Udawanta sampun kepengin sanget mungkasi jejakanipun. Monggo sareng kula dangu sinten ingkang dados weting manahipun anak kula. Mboten sanes kejawi namung atmajanipun Kakang Praguta inggih menika pun Pragutawati. Monggo nyatanipun dinten sakmangke atmajanipun Kakang Patih Praguta nedheng dipun lamar para nalindra-nalindra 1000 negari. Tanwandi menika mangke badhe angembet dhateng nata ing Mandura. Sinipun Prabu Mandura inggih sinipun Prabu Baladewa. Inggih mekaten kula nyuwun kanthi sanget kepareng paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Bathara Kresna inggih semban kula paringa margi supados rancak anak kula anggenipun saged anyeti dhateng putri saking kepatihan Mandura menika diweji ing Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta Udawanta wonten timbalan sinun. Apa wis madhep mantep nggonmu bakal dhaup kelawan Pragutawati? Ih, kula sampun matur dhateng tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Rama Patih Udawa. Bilih anggen kula nggadhahi raos tresna menika sampun dangu lan nembe kula lairaken dhateng Kanjeng Rama Patih Udawa. Lan samangke kula kakanthi sowan paduka Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati. Udawanta wonten timbalan.
Aja njujuk marang kepatihan Mandura nanging kowe njujuka marang Karang Kadempel. Luwe-luwe yen to nganti mengko kadangku Madukara Si Arjuna mapan ning Karang Kadempel matura supaya sambebantu kelawan bot repotmu nggonmu bakal kepengin dhaup karo si Pragotawati. Mekaten sinuwun. Mangke menawi Raden Janaka tuwin Raden Arjuna boten kepareng lan boten purun bebantu dhateng abdipun Udawanta. Dikanteni wong tuamu Kakang Pati Udawa tak kira Arjuna ora bakal wegah yen to mbantu kelawan bot repoting Kakang Pati Udawa. Lilana nyuwun pamit dinten sak mangke Diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Ndak awat-awati swadoan. Wis ora udut. Kowe ngerti kebul apa? Pas aku mayang iki. Ayo nyatane balbul. Cangkeme mburiku. Iki ora udut iki, ngliwet iki. Dadi lambene wondoke nek ditumpangi ketel nom. Omong kesehatan ki penting, lerenono Leda. Merokok iya. Alon-alon rasa perlu leren sek ki aja. Anu kok aku ora udut seminggu wae rasane wis kaya ngono. Lho, udut ning tak jami saiki. Oh, 2 jam pisan. Oh, 2 jam pisan. Heeh, tak hitung saka esuk tangi turu jam 8. Nek jam 8 aku udut berarti engko jam udut meneh jam 10. Nek jam 10 aku udut meneh aku engko jam 12. Dadi sedina iki paling ming 6 lencer. Biasane setengah dina iki 2 bungkus. Weh. Iki kejaba sehat ngirit. Heeh. Aku ora udut seminggu wae iso tuku TV 14. TV 14 iki matamu wis ra weruh. Arep tak nggo tak lilang-liling. Oh. Dadi aku nek ndelok berita, heeh. Aku nek ndelok berita nek mangkel karo sik nyiarke TV-ne tak walik. Men wonge gejegluk. Tenan kuwi. Asli. Kosike Tamer. Udu Semar. Sapa? Togok Udu. Semar iki adine Togok Udu Semar Togok. Ndara Janaka. Serius lho. Waduh, gayamu lah. Tenan. Lenggah sing apik. Wah. Ya ora ngomong-ngomong Petruk iki ngawur. Wah iki pemadam kebakaran. Nyemprot dasmu. Bapakne kok dilokke pemadam kebakaran ora. Den. Pripun iki tekan ngendi? Tekan ngendi, Reng? Ampuh. Tekan ngendi to, Embuh? Gong tekan ngendi, Gong? Mulane iki jajar maca. Kae, alas ki ana tulisane. A-L-A-S alas. Oh. Alas ga-gawa awa kawat, gawat. Ka-ka iliwa awat. Iliwa awat. 2. Apa ya, Truk? Kaliwat-liwat. Ngisore ba-aba ha-ha ayah buaya. Aduh. Bahaya. Ba-abanya banyak bebek. Kayak maksudnya banyak hewan buas. Alas ngendi? Alas gawat keliwat-liwat. Lah iya. Jenenge. Duh, sik tak kenalan. Wah, kae suwe kae kok. Ayo iso bubar jam 12 tenan cak kae. Mboten wonten jenenge meng gawat keliwat-liwat. Ana tambane ora. Coba. Wong iwi ngeingit wingit keakak apa ite
Wingit kepatil-patil. Kepati-pati. Kepati-pati. Gawat keliwat wingit kepati-pati. Asa te utu omo ora. Sate padha mara. Utu. Asa te utu omo ora satu mara satu mati mesti kae terus. Satu mara satu mati satu hidup. Gawat liwat-liwat ping kepati-pati satu mara satu mati satu hidup. Begitu. Allah. Matane. Kae ngisor kae isih ana tulisane. Wah, Andara Janaka kowe ya seneng kok ya. Mulane kok. Iki nang gegere bapak. Ora ketok. Sorry, Pak. Sik endi? Waduh cilik banget ya, Tru. Nyilih kacamatane, Pak. Weh, kacamataku ki kacamata plus. Berarti kudu priksa iki nek plus. Ora kacamata sing didelok ki marai cilik malah. Ayo kacamata modern kok ya. Kersane ajeng nang pundi to, Ndara? Kang Pati Udo gawe kaget inggih Raden kula ingkang upaya dhateng jengandika Raden Arjuna. Apa sababe dening nganti sumusul ning tengahing alas? Wale-wale menapa? Kula pasrah pejagesang kula sarana kula pasrahaken anak kula Punudawanta. Ingkang sayektos kepengin sanget kelamban daup asta lumiat mengku garwa inggih menika atmajanipun Kakang Pati Praguta pun Pragutawati. Raden mongko nyatanipun menika sampun ngembet kaliyan kawontenanipun alinduring manduring inggih menika sinuwun Baladewa. Pawarta ingkang sampun semebar bilih sak mangke sinten ingkang saged mupu sayembaranipun Prabu Baladewa inggih ing menika badhe amboyong dhateng pun Pragutawati. Mila kula nyuwun tulung dhateng Paduka Raden Arjuna kepareng mbebantu dhateng anak kula Raden Udawanta. Iya wonten dawuh Raden. Ora susah malang ati. Aja tida-tida rasamu. Yen wani ya wani, yen ora ya ora. Ayo mara kaget awat-awati budal marang alun-alun negara ing Mandura. Aku percaya yen to pancen Pragutawati kuwi dadi jodho dhaupe atmajaning Kakang Udawa ya sira Jaka Udawanta. Ora bakal kurang jalaran nggone bakal dadi lantaran kasembatan panjang kamu. Kakang Praguta. Wonten dawuh lho. Wis marambah makaping-aping akeh para raja Narpati. Ingkang nyoba kepengin mupu sayembaraning nata Mandura wadene kabeh gagar wigar tanantuk karya. Alah. Iya lho pitados. Jur nyatanipun Yai Nenggala menika sanes pusaka baen-baen boten sedang satengah titah saged anjunjung dhateng pusaka Nenggala menika. Ya mung saka pangiraku ra mung tekan semene. Mesti isih akeh para raja Narpati kepengin ngayunake lawan atmajamu Pragutawati. Dinteni sawetara dalah kae rantak-rantak sapa ae. Kula ingkang sowan wa. Lesmana inggih. Nandhang cara manten ana wigati apa? Mangke nek nyandang linmas nggih wagu. Lah ya kok nyandang cara pinanganten iki wigati napa? Kabar ingkang sampun sumebar tembang rawat-rawat diretomba pakul sinambi wara pamarta binandunging Karna. Atmajanipun Siwa Pate Pragata namipun Pragutawati kasulistyaning warni luar biasa. Mila kula kepengin mengku garwa dhateng pun Pragutawati. Nanging jebul Siwa Mandura ngawontenaken sayembara cerdas cermat. Dudu sayembara cerdas cermat kuwi dudu ya ngger Lesmana. Oh sanes udu. Cepet-cepetan jawab.
Tet. Regu Asaka Klompen Capir. Ah biyen. Kuwi jaman golek pasaran kuwi. Biyen ape niku? Sayembaranipun menapa, Wok? Wok piye? Wok, nggih. Iki apa? Telo dasmu kuwi. Pusaka Kyai Alugara. Lah dalah, mula kok murup pucuke. Pucuke kok iso murup nggih, Yang? Iya. Pucuke iso meling-meling. Nandhake nek pusaka ampuh kegila-gila. Banjeng kepara nyata. Wis ngerti kondange Alugara? Sampun. Pusakane Pak Mandura pira cacahe? 2. 1 Alugara, 2 Kyai Nenggala. Paringane sapa? Nun. Paringane sapa? Sang Hyang Bathara Brahma. Lah dalah, cah bagus tenan, cah pinter tenan. Ngerti marang sejarah, syukur. Yen to pancen kowe ngerti karo sejarah Alugara yo, iki Alugara junjungan. Alugara junjungan, kowe iso njunjung Alugara, kowe mboyong Pragutawati. Ora iso njunjung Alugara, bali. Nggih, Raden. Menika syarat serananipun. Pripun, Yang? Nek cara aku wis tekan kene njajal ketrimaning urip. Nyuwun pangapunten paripaksa kula nyobi nggih, Wa. Cobanen. Ora pengalaman. Lah wong tangane lunyu, lembetot keseron, malah mrucut gontal. Ayo diusar-usari apa men to. Seret ngono lho. Tangane kemringet kok mbetot Kyai Alugara. Ngono ya kejengkang tenan. Kontal wonge. Ayo. Mangkahangro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha kuntur ketup. Wah, Kakang Udawa, nggih kula ingkang sowan sinuwun. Lah iki sapa noman bagus sing ngarepamu? Mugi andadosna ing kawuningan menika anak kula pun Joko Udawanta. Lho lah dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Yen ngono pancen wis watara suwe. Aku ora sowan marang kepatihan Widara Kandhang ketitik nganti Kakang Udawa duwe putra semene gedine wae aku ora ngerti. Wah ya syukur Kakang Udawa yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng, aku melu bunga. Iya. Matur sembah sewu-nuwun sinuwun. Lah wigatine nderek mupu sayembara. Oh lah dalah. Praguta wonten dawuh. Anake Kakang Udawa ya mupu sayembara. Wah, lah dongake kelakon ya Di. Kowe karaku bebesanan. Nglumpukke balung pisah ngraketke daging sing renggang aja nganti pisah malah syukur. Nek tak pepuji muga-muga anakmu sapa iki? Joko sapa? Joko Udawanta Kakang Praguta. Joko Udawanta iki iso judhu karo Pragutawati. Ya minta jaluk kaya ngono. 1 pengangkahku pancen kaya ngono, angka 2 muga-muga sarana isana ingkang mupu sayembara iki isa nyirep marang kahanan kepatihan lan negara Mandura. Menawa dipun parengaken kula nyobi sinuwun Mandura. Ya, maragake cobanen. Nanging aja serik rasamu, aja nganti kogel kagelan pikirmu. Yen to kowe ora kuat tegese kowe kudu ngalah.
kowe ora mboyong Pragotawati. Lho iki ngestaken dawuh sinuwun. Gra cancut Taliwondo Sang Joko Udawanta. Nalika semanten mandeng wujuding Kyai Alugara. Ingkang sakathahing para nalindra datan kuwawan junjung pusaka Mandura parandening mangke. Kaya ketrima gesanging Sang Joko Udawanta. Duwe cinandak asta tengen. Kyai Alugara den junjung persasat kaya ngumbulke kapuk kaget nata Mandura Prabu Baladewa. Tobat. Wah. Waduh Kakang Udawa ora ngira babar pisan. Lah kok jebul semono kekuatane anakmu. Kula piyambak malah mboten mangertos bilih anak kula katampi anggenipun mupu sayembara sinuwun. Waduh, ketitik akeh nalindra ingkang rawa birawa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ewa dening junjung Kyai Alugara ora kuwawa. Lah kok dadi mung nuwun sewu ora kok jeneng ngemingke kalanat majamu ning iki ora kanyono-nyono to. Mula tembungan Girilusi jalmotan kena kinira. Pragota, anakmu kecekel polisi. Hei kowe. Ana ratu rung rampung ngomongan kok disambung. Lha niku kaget. Maksudipun anak kula kecekel sinten? Lho anakmu dipek karo Joko Udawanta iki anake Kakang Udawa. Wah, yen ngono padha-padha sedulur ya. Yai Prabu Kresna, kula ingkang tansah tuwuntat lampahipun Joko Udawanta Prabu. Wah, syukur-syukur. Ya ora memper. Wong dasare mbok tutke. Mula ora aneh yen to kesawapan kekuatane Kyai Prabu Ndarawati. Ih, matur sembah nuwun. Lan aku uga ngaturake panuwun lan Kyai Prabu. Dene wis tanggap kelawan sasmita negara Mandura merga saka anake Pragota, ya ki Pragotawati nganti geger akeh para raja Nerpati. Nanging bareng ana ingkang mupu sayembara njunjung Kyai Alugara wekasan akehing para nalindra padha bali marang negarane dhewe-dhewe. Ing mekaten Koko Prabu namung nderek mangayu bagya. Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun. Aku melu seneng melu bungah. Ya muga-muga Joko Udawanta dadya kekuatan negara Ndarawati yen perlu mengko bakal tak paringi pangkat yen ora bintara ya tamtama minangka prajurit negara Ndarawati. Oh iya, ngestaken dawuh sinuwun matur sembah nuwun. Niki samboten-botenipun kajengipun lenggah wonten ing kepatihan rumpi yen sinuwun wong nyatanipun menika badhe kula dhawuhaken kan anak kula pun Pragotawati. Aku melu mangayu bagya Kakang Pragota. Ya sesanti jaya-jaya Wijayanti ning Sambikala sak kabeh ya Kresna.